Mas Gading. Mas Gading dimeneng aja dipleraki, Cak. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribat dan katimurang mangko keri ing jaman kok ya sing eling apa iku budaya pancene bener kandangmu monggo Mas Gading. Apal mboten pakai bas. Alah yo. Anggere mengke pun dibarengi rak yen. Ampun ado-ado yen gak apal sampean sing tanggung jawab lho Mbah Simin. Digarapan mawon, Mbak. Manis mawon. Oh, manis. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis, yen mesem manismu ngumpuli madu, kaya bisa ngrontoke jantungku. Monggo Mbak Mamu. Tenane tambah ganteng mas yen ora seneng mandem agang sealet mas ana mene kampung ngalor ngidul sampeyan gawane gendul ya kembang lati adude dironce-ronce setengah mati aku ngesir kowe pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampeyan seneng gedhe diires-ires aduh dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja pancen lidah mas tidak bertulang pandai bersilat awatake wong lanang ya sinularas buat adik Tiara juga Mas Iqbal nggih. Mugi dadosa pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan nggih.
manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku Ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mandem kang sing mas namine gampang ngalor ngidul sampeyan gawani gendul yo kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku ngesir kowe pasar lagi mas neng kutha salah aku ngerti sampeyan senenge goda diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat awatake wong Matur suwun, Mbak Sinin. lanang Nggih,